isuk semendung banget. Cat banget Mas. Mas Nur lagi pokoknya. Piye nek mendung iki Mas Nur? Mendung. Anginnya dari mana ini? Kok wis mendung iki piye Mas Nur? Wis mendung iki. Mendung san isu-isu. Mendung. Oke guys, jadi iki wis proses pengecatan, mang sempat di video bunda sekitar 2 menitan dan proses terus udan gerimis-gerimis ngono kok. Gerimis piye? Beras gini. Ngono. Dan iki proses pengecatannya, catnya akhirnya dicat putih seperti itu karena bunda sudah muak katanya dengan hijau ya. Jadi dicat putih ben kita amane ket kae lagi omah iki apa dicat putih guys, tapi yo jenenge bunda ambil ayah beda pilihan. Kenapa? Putih. Iya. Kena cat guys. Nggak salah dikit neng kayak ini. Wong kuwi ngono. Kayak gitu mah yo apa dicat putih ambil coklat, tapi ayah malah. Udah mau belakang kamera i. Itu masih iki. Iya teh udan iki Mas Nur. Putih resik apik. Mandi kan kok ini. Iya. Kita pengen roh ngono. Terus aku tinggal nek mau gak mesisane, Mbak. Lah mesisane kok gak duwike kayak mesisane. Duwike gak cukup, Pak. Sabar larang kok nek duwine yo tak terusno sampai itu. Nek diterusno sampai tekan kono pol ki nganu, Mbak. Ketok gagah, Mbak. Ketok. Woi. Apik ngono. Gini toh. Ndak iya. Duit saiki bisa di meneh oke. Tapi iki putih apik opo putih resik. Iya putih Mas, kan ketok bersih to. Kok mari ngono iki cate piring ki tak ubah. Oh, sampai berubah. Wis gak iki nih. Tidak, pokoknya sudah mau saya ubah tidak hijau lagi. Iya, ndang akhirnya alhamdulillah. Kan aku ada alhamdulillah. Ya Allah sih hijau cuma ki yo, guys. Maksudnya pengen nuansa baru. Ijo ki jane ki aku yo seneng ijo, cuma ijoku apa ijo sing tak senengi kuwi beda ambek sing disenengi ayah. Aku padahal kae wis sempet yo ijoku ki koyo ijo-ijo piye yo. Pokman aku njaluk kuwi kayak ijo ngene iki. Ijo anu. Ijo jebotol ngono. Gak. Ijo stabilo. Ya Allah, menyala dong itu dari lapangan pun mentereng kena matahari ya. Hijau pupus. Hijau pupus mak. Ini pokoknya sing warna niki kayak kalem-kalem ngene iki.
Iki aku jajal cincinnya Mbak Repa, guys. Terus Kayak penake no. tapi Yo penake tak kok ngene-ngene. Mas saya iki mbah Mas iki ket ini barang kan aslinya ket ini apa dicat. Udan yo nah. Dan iki udan dan alhamdulillah iki cate gak luntur ya lho yo. Mas iki udan. Kan aslinya kan nek wis cat finishing cat kan langsung dipasang kuwi ya kok. Seng. Sange. Saya ya dicat putih ora? Yo. Oh. Ya wis. Kan wis ngono kuwi sana lapisane anu. Dadi kita Lah iku gak diratakno kuwi cate. Hah? Cate. Yo lah iku diratakno. Itu kan orang Mangke api nyoting ki malah ngek-ngek, guys. Engko malah suarane kene ki kalah. Mang suara sing pertama suarane bender rada kalah. Suarane yo guys, soalnya yo jan mesine ki ngek-ngek. Jadi yo semprot yo. Bunda tahu aku komplit apa? Betul apa kowe? Kudu ngentot apa kudu ya? Orang tuh yo. Hah? Ya wis dipateni sih. Nah, tadi warnanya ki seperti ini, guys. Putih melati. Alif Baba. Itu mah jare Mas Nur kenapa berhenti karena mesinnya rusak. Mesinnya rusak. Mandek sih. Apa golek silaan? Silaan mesin. Kono udah. Yang sebelah. Kene. Piye, Pak? Nah, ben. Sebelah ndi? Iya. Oh, iki cuacane ki udan, guys. Jadi iki istirahat sekalian sampai golek silaan mesin. Dan iki mungkin yo sesuk paling yo dan masang senge yo. Saya iki pengen tadi pasang, bagian pembolehan ini. Iya, mesinnya terus cuaca juga Cuacanya tidak mendukung. Kerah bunda mau penabrak bocah. iya ra. Ape ditabrak gak penabrak malah. Ape ditabrak menggok. Nek banter kok kono. Dene malah menggok. Malah ngene. Lah aku gak roh. Iya, betul. Gak roh menungso gak ono sing roh. Nih ngrasakno pecah-pecah makiye, pecah cilik-cilik. Kayak anu wis ngono kan. Walah, sok nek dipul ora kaya anu, manggrong-manggrong gagah. Iki engko nek dianu niki ya tetep enek tengah-tengahe. Apa nih? Iku cagake. Nek diapakno? Nek di apa jenenge kabeh full. Yo ono to iki, itu kan resono. Lah wete piye? Enggak, ning gurine wit kok, dadi wite tetep wadah. Wete nek gudi neh. Diapakno nang gede. Nara anu Ora apa. kuwine kanopine. Enggak. Wit yo rene kok ning jebone kanopi. Ya wis diarahkan berarti. Diarahkan ke jalan yang benar. Iya. Iya. So berarti anu jone udan-udanan gak ning arep apa kudu ning kene yo. Ning arep omah. Ngene. Tiwas madhep mengdhuwur lali tibake. Nah terus piye kan nasibe? Anu kae. Kena cat ke terus piye? Ora apa-apa engko iso diilangi paling. Iso. Anu diosok-osok kae. Oke, langsung aku bensin blenger, Bunda. Blenger. Osok-osok iso kuwi, emang tak osok-osok iso cah. Anu, Wah. Kayak ada kopi ambil, tak kene kopine. Yo. Mas kan si kerja kan ndak puasa. Jane anu, guys. Kerjane panasan hudanan ya, sumpah. Sini wong kerja. Putih apik yo. Seneng ya belok putih. Iya soalnya dan iki kita mana apa di finishing nih Yunda yo. Iya lo kan tetep yang putihnya bersih. Pokoknya aku api mengubah suasana tahun 2025 tidak hijau lagi. Tapi putih bersih.
biar kita menjadi pribadi yang lebih Anjay. Nanti keselak aku. keselak. Begitu. Iya. Kita iki kayo guys. Dan kui senge kui enak piro ndak? Seng. Ada kopi. Cat iki wis dia sakmono akeh dan alatnya malah koyak cat beda ya kuwi cat apa ya? Cat ketoke kuwi deh guys. Ini wah. Dia Bisa indah. Ya. Aku tak pengen nyomot roti aja. tidak boleh nanti sore. Bisa. Wis, bebas. Mau bikin kopi. Nah, dan aku akan memperlihatkan. Lihatlah. Lihatlah dan bukalah matamu. Aduh. Lihat lagi full. 3 sat 1 2 3 gak terima sak retok yo. Asap tekan tekan. Kita keadaannya ngene. Iya, hutan guys, mendung nggih. Panas nih maksudnya. Di kondisi rumah Mbak Reva terkini. Iki kan kene wis anu. Oh, kene wis herbal, wis dipasang pintu. Nah, kuwi cek enek sisa tekel kuwi gonciane. Terus ning kene. Oh, iki wis diganti herbal, guys. Diganti herbal dan iki langsung ditoto Pak Siloneh. Oh. Delok. Langsung direnik-renik noneh. Iki ndekne koyo skincare Mbak Reva. Terus lampu iki nek saka cedak gak kelip-kelip, nek saka adoh kelip-kelip. Oh. Iki sing kene wis diati. Halus ini. Wis menek iki ndek terus sih. Ya jero gak enak. Wis munggah guys ki. Ngeri iki alat-alate Pak Silo. Kita luas yo. Iya lah. Kamar mandi ini sak kamar gak sih deh? Ambil guys. Gak usah golek nggon Boba. Lugu sih udah ada. Iya, aku mau kan. Lugu sih, ayo duduk dulu yuk. Piye? Yo Mas Teh iki mangan yo pokoknya progrese iki Mas Teh iki mengabarkan terkini. Yang Mas Teh kan pemirsa tetap penasaran toh. Iya. Tekan di ngono pengen iki yo kedhi iki yo wis dadi harusnya. Pripun iki? Iya pilek. Pilek atau kirain untuk ben ambu Ini udah. Aja social distancing. Kenapa aku mau ini kursine gak Iya jane. gimana sing gelem. anu nduk iki jeblong nduk sisuk nek wis Bukan social distancing, bukan karena apa iki kursine digulunggu gak enak. Iya ada jane. rezeki ya dijokno bareng jarang karo ngene bunda bareng dijokno kuwi ben mapik dadi mumpung wong iki jog-jogan lho dhisik kan rupane ijo. Iya ijo ning guri, heeh. Kulite ijo ngono ya. Saiki ganti apa? Sesuk ganti apa, Wak? Ganti apa? Ijo terus kok tembok iku ya. Wah. Lah apa? Abu, Putih, abu. coklat, Baru berarti. vintage. Kita itu tidak putih bersih tapi agak abu-abu.
Ternyata abu-abu, kau suka tipu-tipu. Dah. Aku udah mau acak wayu banget mulai sekolah. Pondok Ramadan. Udah aku ngecat rambut ya, dah. Please anda dah. Ada apa ya? Terus aneh-aneh, Salwa. Anak cat indah loh. Kowe kondo ya. Bisa Anak seneng aneh-aneh wis. Ngono ki. Bisa nenda. Bunda sak umur uripe urung tau, rambutnya dicat rong. Nah, Bunda urung tahu ayo tak jajal. Emoh. Takon ae. Gak tau aneh-aneh Bunda sing gak tau dilakukan dalam hidupnya siji ngecat rambut, loro rebonding gak tau. Nek mama Mbak Repa jek senengane kok ngecat rambut, rebonding jek. Kuwi kan reok nek kuwi. Senengane kok reok rambut dicat. Terus dipotong, terus di rebonding rambutnya kan mama mungker ngisor lho ya. Ngono kuwi terus dadi keceter wis seneng dek kae pas ijek dadi Bopon Surabaya terus saiki sekarang. Ya, saiki tapi rambutnya ijek koyo jatuh ngisor ngono kuwi kerol-kerol ya. Aku ki jane kaki ngono dan kuwi sangat api. Dan aku dengan kegilaanku rambutku anger-anger pengen tak potong kan gak oleh ya. Soalnya ujungnya jarene apik soalnya curly ngisor jadi lurus curly ngisor gantung ono kuwi apik jane. Tapi ki kegilaanku ki pengen tak potong. Terus aku ki ngide ngene kan aku obong-obong ya ning samping omah. Ya pokoknya ning ngarepku tak obong enek plastik jajan sing meleleh ngono kuwi ya ndah. Nah posisi aku kepang 2 kan tetep ada bot di barakno Bunda mengarep. Nah aku rada dilo kobong deh rambutku. Ini ini Bu yo nek rambut panjang kan memang susah iki nek ape budal sekolah lho. Mari kan rambut panjang rambut curly untuk keluar. Mari ya ngono, undane rambutnya yo ngono. Dadi ki koyo angger apa budal sekolah ki gelaran ngepang dibentuk-bentuk. Ya pacet cilik ayo. Oh sampai sak pantat tok biyen kok. Iya wae. Wong angger ape tak potong pakane nek ngene. Oleh mbok potong tapi bujuk aja ngono Bu. Terus piye carane sirahe sing diketok? Oleh dipotong tapi ujungnya aja. Lah padahal sing dilong ujunge. Nah ya piye? Berarti kan ya sama saja tidak boleh. Ya ngono. Terus kayak aku potong perkara apa dah? Perkara aku ya wis emosi yang isuk kan. Isuk ki aku pokokman ki langganan telat, guys. Langganan pokokman perkara ya kuncir ku iya dah ya. Terus akhirnya aku ngene wis ya. Aku wis gak sanggup tak ndani ya kunciran. Telat kan duwowo kan natasna susah. Nek tatas Bunda. Telati padahal ku yo siap-siap iki wis jam 6. Mari. Mari kan Salwa ki yo Bu yo mangane ki biyen ki yo suwi. Ya Bu nek wis mangan suwi ngono ki terus natasi rambutnya yo suwi. Rambutnya kan nek bulet ngono kan angel Bu. Sitok-sitok ngene urung labangi, urung apa. Jadi aku kayak hampir pokoknya seminggu ya nek ping 2 ping 3 telat yunda yo. Tapi alhamdulillah telatnya gak sing ngantek jam 8 ngono kuwi ora yo. Sak menit 2 menit. Terus baris ngono kan nek ape masuk kelas kan baris iya. Yo urung telat wis masuk kelas lah kuwi. Telat agak berbaris masuk kelas. Tapi kan aturan kan pas sekolah kan datang 15 atau 10 menit sebelumnya kan ngono to. Lagi kan nek sampai baris kan berarti kan yo telat Bu jenenge. Ngoten Bu. Sudah? Dan penutupan. Penutupan kowe gantian ben bukamu mikir tok. Wes yo. Ya wes pemirsa, segitu dulu konten kali ini. Dinantikan konten-konten selanjutnya segala seru berikutnya. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe, dan di share videonya. Dan jangan lupa dinyalakan tombol notifikasi. Dua dino muka-muka diparingi segera waras bangun selalu diparingi kelancaran dijaga dari mana baik dan juga musibah. Semakin sakit semoga cepat sembuh sebelum dipertemukan jodohnya. Semoga cepat dipertemukan jodohnya. Untuk menjaga garis 2 muka-muka diberi momongan yang soleh-solehah yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua.
Intinya terbaik untuk panjenengan semuanya. Jika ada salah kata, tindakan atau perilaku yang tidak berkenan di hati yang pemirsa semuanya, kita semua minta maaf yang sebesar-besarnya dari konten bawah 7 API 2 LE. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ya wae kurang enak guys. Kok apa pilek kayak pilek ngono kuwi kan mestine enak ngelu-ngelune. Jadi ya rasane kok ngono kuwi lah. Wis so nek dipasang senge bakal tak sotek lagi. Dadah.